Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini. Menunggu wong tuku jajan. Di karo Mbah Jini. Karo Mbah Jini guys. Ngenteni wong tuku jajan, ki urung ana wong. Sik sepi ya kerupuk wis karek separo pemirsa. Lontongku yo entek. Ki karek ngenteni lontong urung mateng. Iya, lampunya mati. Seperti biasa di pangkalan lampu merah. Numpuk urung di Pak Dol apa Mbak lontong nanti macu sikit apa po boleh mie apa bakso sawu kita sambel lah ya. Kemenan, ya Bu. Kita ini lontong, dua lontong kuntek, lontong mateng. Iya, cek ngangker menurut. Entah ini loh, mana entah apa selawe. Tak kira mie. Oke sayang. Aku tak doli 5.000 boyak sesuai enak lewat. Gak apa-apa bu kurang sewu. Orang apa-apa nek nenek sesuai ai bantu. Tempenya telu. Gak apa-apa. Wes enggak. Ucap sesok-sesok aku tak banteng itu. Wes, sesok ae Ratna dak kaya ngono cabutan. Wes kok kaya wong ndi ae ya Allah. Wes sesok liwat sesok yo yo yo. Ala suka pentolem kok gede-gede. Wes ndak mantu. Nenek, kerupukku kalah setengah. Gue ya ini ngitung ae. kayak dalane kaya padha ning arah anu ning hotel Mega Grand Mega. Kata-kata hari ini dodolku nek rong tak aku ya rong ayem. Dintang dhisik kok lagi hula-huli. Wis kari ning Purwodadi ra masuk. Keri guys, wis ditinggal Pak Eli aku ora apa-apa sampean ora dhewe. Gak, mau nyoteng mobil kok. Oh, apa yang nambah lo sepatu? Apa yang nanti le? Iya. Oke, pemirsa, mau mulai. Mas Hari satu gelem rene. Mas Hari
mak pak mak iya apa matur nuwun ya Allah terima kasih dasane pun gak age wis ning kono ae gak ketok aku wis terima kasih ya semua lancar tapi pasti koyok wong yo rasane tengke ora ndi bolo sing dikono iki wis kurane samdina isane yo iki ngono kuwi wis alhamdulillah ro ning lampu merah ning gapura biarpun tanganku keceples rekul tetap aku semangat. Semangat tak lepuk rumah ya wis kita nang. Muter ulon, mate ulon. Kowe mate ulon. Nah, wis. Duh, eh banyu kepeken. Iya. Kepeken. Sik, wis ndang anu sik. Bake pirekno mak gak iso liwat. Airnya nyala guys, kebeken geng. Mas Haris pinter mapak mai. Deh, wes pakai pirek nawi. Misi air, banyune mili. Wes, pakai pirek nol. Nah, nah, koyok mangne. Wis. Wis menengae ala ketok para iki drijim. Wis sik. Benenana, benenana. Wis. Ngandang, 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 ngandang. Wis. Malah urung rene yo urung enak le berarti. Bae kere sapa iki? Mae. Bae yo bae. Delek pisan. Aku. Aci iki lho batal. Alon-alon. Kowe pengen ndi pe? Kenek sapa risane rong bayar aku. Apa? Nah, nah dhek le. Mang kon nyelepong. Sapa? Kowe gong bayar? Urung aku. Saya tak golekno dhuwite cekli wis. Awas kelompokan. Mbak Sen bisa 40. Mbak Sen. Tambah an margin ora nek rene. Oke, dilanjut yo. Bar dodol mangan. Ana kerupuk cok iki. Sambel. Sambel kecap. Gak pedes yo, Le.
Tapi apa? Ora pedes kok. Kakek misi, kak tu langsung. Kakek misi. Misi ke? Tapi memang kerupuk itu juga dilanjut guys ya, kesel badodol mangan. Kok mau tuh dilepok nana entek. Thank you.
Gula lagi. Gowo. Sambil tahu lah, woy, tahu bakar. Enak. Wis pas. Oke pemerintah tak cukup mengenai kontainer iter di negeri. Yo pokoknya budaya saya isu terus. Nasi esok gak isu isu awan kerupukin jaga keterlaluan. Oke pemerintah jualan itu tonton tilik. Komen keseruannya jualan bertutur kali ren aku mangan. Mangan sego sambel tahu lawe tahu bakar. Oke cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang selanjutnya. Wassalamualaikum.